Fakutiba bidzalika ilaihi. Fakutiba mongko den tulis bidzalika kelawan ayat mau ilaihi maring wahyi. Kul ya ibadi, kul dawuh sira Muhammad ya ibadi tu hamba-hamba ingsun alladzina kang alladzina rofu kang us keliwat bates ala anfusihim ing atase awak dhewe la tak natu lan ojo putus asa sira mir rahmatillah maring rahmati Allah. Inna wa mongko sak temene Allah iku yaghfiru ngapura sapa Allah azunuba ing dosa jami'an kelawan sakabehane. Innahu sak temene Allah iku huwa ya Allah Ghafurur Rahim. Zat kang akeh pangapurane tur kang welas asih. Fakutiba mongko den tulis ila wahsi maring wahsi. Falam yajidu mongko ora nemu fiha falam yajidu mongko ora nemu wahsi fiha ing dalem ayat mau ing dalem syarton ayat mau syarton ayat fiha ing dalem ayat mau syarton ayat. Fakutiba mengko ditulis ila waksi maring waksi falam yajid mongko ora nemu fiha sapa wahyi ing dalem surat mau syarton syarat. Fakodima mongko teko sapa wahyi ila madinate maring Madinah wa aslama lan melbu Islam sapa wahyi. Jadi surat mau jadi penyebutan hambaku ya ibadi iku Gusti Allah isih nyeluk maring wong-wong kang berlumuran dosa dengan sebutan hambanya. Iki adalah bentuk pemuliaan dan kasih sayang sing luar biasa nuduhno nek Allah nek pelaku maksiat iku ora ditokno saka status sebagai hambane Allah. Kata jami'an sekabehane penggunaan jami'an iki nekesno nek ora ana pengecualian pembunuh syirik ana ing masa lalu maupun kemaksiatan besar lain akan tersapu bersih oleh taubat dan Islam. Akhirnya setelah sakwise nrimo surat sing isine ayat terakhir iki wahyi bersahadat dan masuk Islam. Meskipun sejarah mencatat Nabi Muhammad SAW isih sedih nek ndengok wahyi. Mergo Kanjeng Nabi iku eling pamane Hamzah kang mati dipateni wahyi, status keislamane iku beda karo wahyi. Wahyi iku istilahnya wis mlebu Islam lan oleh ampunan dijamin Allah melalui ayat-ayat tersebut. Iku qala al-faqih an Muhammad ibnu Abdurrahman As-Salami
Yai ngendika sapa al-faqih ing yen to sangka Muhammad ibnu Abdurrahman As-Salami qala dawu Muhammad jalastu lungguh sapa ingsun ila nafari maring sekelompok min ashabin nabi sangka para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil Madinati saking Madinah. Aku iki lungguh karo sekelompok sahabat saka Madinah. Faqala rajulun faqala mongko dawuh sapa wong lanang minhum saking sahabat mau sami itu ngrungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallam yakul ngendika sapa Rasulullah man utawi sapane wong tabakang tobat sapa wong qabla mautihi sadurunge patine binisfi kelawan separuh dina binisfi yaumin kelawan separuh dina tabawah mongko nrimo tobat sapa Allah alaihi ing atase wong mau. Jadi para sahabat sekelompok sahabat teko Madinah mau salah sijine iku ngomong. Jadi krungu Kanjeng Nabi ngomong sapa sing tobat setengah hari sadurunge kematiane tobaté mau bakal diterima Allah Subhanahu wa taala. Faqala rajulan akharu faqala mongko dawuh sapa wong lanang akhara liyane sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku dawuh sapa Kanjeng Nabi man sapane wong bakang tobat sapa man mau qabla mauti sadurunge patine bisa ati kelawan sak jam sadurunge mati mau taba mongko nrimo tabat Allah sapa Allah alaihi ngatasi wong mau. Nah, sahabat liyane ana sing ngomong tau ngrungu Kanjeng Nabi sapane wong kang tobat sejam sadurunge kematiane mongko tobaté iku bakal diterima. Faqala rajulan mongko ngucap sapa rajulan wong lanang akhara kang liyane sami itu ngrungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul man sapane wong kang tobat sapa man qabla ghargharati sadurunge gara-gara iku istilah gara-gara iku nazak apa ku nyawa ing tenggorokan tabawai mongko tobat tabawai mongko nrimo tobat sapa Allah alaihi ing atase wong kang tobat mau. Jadi diriwayatno maneh ana ning hadis selanjutnya iku mau dialog antara sahabat sing saling menguatkan tentang batas waktu tobat. Jadi ono sing mau setengah hari sadurunge ajal, ono sing sak jam sadurunge ajal, ono sing puncak sebelum al-gharghara saiku saat ruh ono ing kerongkongan. Nah, itu menurut para sahabat itu isih diampuni maring Allah Subhanahu wa ta'ala, diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala.
Qala Muhammad ibnu Mutarrifin dawuh sapa al-Faqih an Muhammad ibnu Mutarrif saka Muhammad ibnu Mutarrif qala Allah taala wis dawuh sapa Allah fa waiha ibnu Adam tumusake anak Adam yuznibul dzunuba nglakoni dosa sapa anak Adam ing dosa fayastaghfiruni mongko ngapura sapa ingsun Allah faghfir lahu mongko nyuwun ngapura sapa dhewe ingsun fayaghfirni mongko nyuwun ngapura ni dhateng faghfir lahu mongko ngapura ingsun ing dheweke summa ya'udu nuli baleni sapa dhewe wayastaghfirni nyuwun ngapura maneh faghfir lahu mongko ngapura ingsun lahua ora lahua yatrukat dzanbahu dumesake ora dheweke ninggal dosa wala huwa yab'asu lan ora dheweke putus asa mir rahmati sangka rahmat ingsun Jadi Allah ngendika sakno iku anak turune Adam kang nglakoni dosa terus njaluk sepuro marang aku maka bakal tak ampuni. Terus ngulangi dosa maneh njaluk sepuro maneh mongko tak ampuni maneh. Iku adalah mergo Allah iku welas maring anak Adam. Sakno dekne iku enggak ora ninggalno dosa tapi gak berputus asa nanggone rahmati Allah, maksudnya terus nglakoni dosa tetapi ini terus tidak putus asa sangka rahmati Allah, maka isih diampuni wae walaupun berulang-ulang nglakoni dosa terus njaluk sepuro. Ashidukum nyeksekake ingsun ing sira kabeh ya malaikati he malaikat-malaikate ingsun ini sak temene ingsun iku qad ghafartu lahu temen-temen wis ngapura ingsun marang dheweke. Itu dawuh nang para malaikat para malaikat siksenono nek aku iki bener-bener mengampuninya. Waruyalan den riwayatake lahu waruyalan den riwayatake lahu saking waruyalan den riwayatake maring lahu Muhammad ibni Ajlan sangka Muhammad ibnu Ajlan an makhuli sangka makhul kala Muhammad ibnu Ajal iku nyampeake balagoni wis nyampe sapa ingsun an Ibrahim
anna Ibrahim sak temene Ibrahim alaihissalam lama urija nalikane den munggahake nabi lama urija bihi nalikane diunggahake Nabi Ibrahim ila malakuti maring kerajaan as-samawati langit absoron mongko ningali sapa Nabi Ibrahim abdan yazni ing hamba kang nglakoni zina abdan ing hamba yazni ing nglakoni zina fata alaihi mongko donga Allah fata mongko donga Allah alaihi ing atase wong kang nglakoni zina fa'ahlaka Allah mongko ngrusak ing hamba sapa Allah Ta'ala fa'ahlaka mongko bakal ngrusak Allah Ta'ala ing hamba. Jadi Nabi Ibrahim ketika dinaikkan ke langit itu mengetahui ora wong sing nglakoni zina. Monggo Nabi Ibrahim iku mau terus donga elek, muga-muga ngancurake awak ing hamba iku. Sumaro'a sumaningali sapa Nabi Ibrahim abadan ing hamba yusriku kan nyolong. Fata alaihi mongko ndonga sapa Nabi Ibrahim alaihi ing atase hamba. Fa akhlaka mongko muga-muga ngrusak sapa Allah Ta'ala maring hamba. Faqala Allah Ta'ala mongko dawuh sapa Allah Ta'ala ya Ibrahim he Nabi Ibrahim da'anka tinggalno aja melu-melu sira ibadi sangka hamba-hamba ingsun. Tadi intine Nabi Ibrahim itu oleh teguran saka Allah mergo ndongakno hambae elek. Fa in abdi mongko sak temene hamba ingsun baina salasi khisolin ing dalem telung perkara baina ay ya tubah wallahu alam bisawab.